Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ad 'alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah para bapak dan para ibu, ki bon kula kupas siji murid iku ana kalane adil asbab, ana kalane adil tajrid. Nek ahli asbab niku mboten diterangaken. Kalau Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari iki mboten diterangaken sing ahli asbab. Sing ahli asbab niku kewajibane napa? Kewajibane golek ilmu carane nyambut gawe. Bukan yang mboten golek ilmu, wah niki ngawur. Bahwa jenenge dol tinuku, jenenge gawen-gawean tegese perusahaan pertanian niku kabeh nganggo ilmu sing hubungan nambik syariat. Niku ana ilmune. Nggih. Nek mboten enten ilmune sing penting nandur, nandur, nandur. Awake dhewe nandur sawah luase sak hektar lah kok wine kurang. Tangga kono lagi banjari, ngerti banjari potra? Banjari ku wine pari sing digendeli kalau sing ditoto jarak berapa meter. Lho kok bengi-bengi dijupuk, dicepno ning sawahe. Iki soalnya apa? Orang ngerti ilmune nyambut gawe. Ganti ilmune nyambut gawe. Iki wajib golek ilmu, ilmune nyambut gawe. Nek makome makom kasab. Ya termasuk dupen duweni kebu kata, sapi kata. Terus sisane panganane kebu, sisane panganane sapi. Campur ambek teletong. Bayu dipendem ning jublangan. Wis oleh semene taun dibongkar. Dibongkar atau dibungkusin ning glangsing-glangsing didol jerene pupuk kandang. Dhewe masa iku pupuk kandang jenenge kan telek. Telek iku barang najis ora sah didol. Iku haram. Iku haram. Haram-haram games diklumpukno wakeh ditabung-ditabung cukup kangge haji. Nggih. Dadi hajirin sebut pak haji teletong.
Niki soal itu apa? Soalnya gak belajar. Gak belajar ilmune nyambut gawe. Kesentaji terjadi diantara kita niku bersaing. Persaingan yang kotor. Para bapak macam-macam lho wong dodol niku. Enten sing mayokno dodolan niku butuhno napa, Pak? Sing nawak-nawakno niku apa, Pak? Nggih. Sing ngelem-ngelem. Nah, iki kadang-kadang pura-pura tuku. Mergono wong sing ngarepe tuku, dhewe nyelan-nyelani takon, niki pinten Pak regane? Padahal bareng regane mung 50.000. Nggih. Lah mergo sing bakul ngerti niki banjet, nggih. Tawakno, iki 75.000 iki jarene sing dodol. Lah sing ngarepe tuku ku ya sing ngrungokno tok, mergo ngerti rego. Iki ngenyang, ngenyang piro, ngenyang 75. Regane piro sih Pak? 100, nek gak 100 gak oleh. Wis 75 wis 75. Enggak, nek gak 100 enggak ditinggal lungo panjete iku lho, panjete. Terus akhirnya sing tuku iku dibanding regane 75 gak pareng. Anu Pak Mun kok tambahi gangsal 80 ngono sing arep tuku iki. Lah iku wis keblondruk piro wis niku. Lha niku nggih haram niki. Nggih. Lha niki umum meniku umum, nggih. Tunggale al glanti al wedusu barang niku. Nggih. Lha niki kewajiban napa sing maqamul asbab? Kewajibane mbelajari ilmune nyambut gawe. Aja sampai keblasuk-blasuk ning barang haram. Iku arep kok gelemok jare. Nggih. Gelem apa? Ya iki tak campuri bensin tak campuri. Lah nek aku kulaan bensin rego sakmene, tagol go sakmene ra rugi aku. Yo tak campuri ambek lengo gas. Ben piye ya ben tambah babar. Cara takrane yo tambah. Wah, iki pancen tulis bati pancene. Nah, niku nggih haram niku dicampuri niku. Luwe-luwe dodolan susu sapi tekan omah ditambahi banyu. Niku mun umum ya yai. Lah yo umum haram ya pangga haram. Sing luwe abot maneh iku pakulinan pengadatan nek kapane jujur malih rugi. Napa dodol emas? Lah dodol emas niku nggih kudu enten ilmune. Biasane nek emas iku nggih emas 18 karat niku sok-sok ditulisi 22 karat. 18 karat ditulisi 22 karat niku ngentit karat piro yo? Nggih. Nggih, mboten karat-karat ngoten yai nggih karate. Lho niki menjual emas niku nggih mboten kene ijol-ijolan nggih. Niki nek mboten timbangane padha. Ya mbuh emas sing wis lawas, mbuh emas sing anyar nek jenenge ijol-ijolan iku timbangane kudu padha nggih. Dan ini emas ini 5 gram tapi lawas sih. Kalau hijau 5 sehingga hanya 5 gram kalau tidak rugi. Dan ini hijau lepas itu ya rugi. Nggak. Nah upamanya sing lawas itu 6 gram. Banjur sehingga hanya 5 gram. Ribu. Tidak ada tambahan. Orang podo. Nah kudini piye ini podo-podo 5 gram ini tidak rugi. Sehingga emas sehingga hanya. Nek pancen rugi ya belajar cara yang lain. Lah piye emasmu iku tak tukune dhisik. Nek wis dadi dhuwit tukokno emasku. Nggih. Aja emas-emas bojo lho. Iki emas perhiasan iki lho.
semantan ugi beras ini ku gak ngerti ilmu ini ya. Keliru-keliru mawon. Ono beras, beras sing kunel, beramu, pamane. Niki regane ku per kilone pira 6000. Para bapak, terus enten beras sing biasa sing kasar regane pira 4500. Nek digawe gampang le ngitung ya 4000, tapi sing alus iki regane 6000. Maka berarti ku nek dikus dengan harga sak kilo beras sing punel iku oleh sak kilo setengah beras sing kasar. Nggih mboten? Cara biyane ku jenenge pari uwen. Pari uwen iku pari lambang kumangi. Nek adang pari ku tanggone ngono padha mambu. Mambu. Genten sing jenenge beras ku berase wis napa jenenge apa Pak? Apek. Apek. Wis beras ku nek apek sak kilo 4000. Sing alus sing wangi ki regane 6000. Iku nek samani julno karena melihat dari harga. Rene beras ku ku beras sing alus regane 6000. Beras ku beras sing apek regane 4000. Ya berasmu sak kilo ijolono sak kilo setengah. Biasanya kan ngoten Pak. Iku ribo haram. Iku ribo haram. Kados pundi ya mas apek mas wangi nek dijolno sekilo padha sekilone. Nggih. Ten. Nek rugi, mah rugi wa. Masa nulung kancane mah. Nek mah rugi carane dituku dhisik. Nggih. Dituku dhisik. Nggih, beras sing kasar, beras sing apek dituku per kilo piro? 4000. Nek wis dadi dhuwit tukokno beras sing wangi. Lho ngoten. Mboten ribo. Niki nggih enten ilmune. Enten ilmu. Nek mboten ilmune nggih keblanjur-blancur. Sementing kan lari, sementing laris. Enten warung dodolane ya Sprite, ya Coca-Cola, ya teh botol Sosro. Ditambahi meneh bir cap bintang. Wis suwe-suwe ya topi miring. Mboten kabeh kok Pak Yai niku namung campuran mawon kok, namung selipan mawon. Ya padha wae. Ambek susu, susuku jumlahe 5 liter mbok lebone curigen. Mbok campur ambek uyuh sak liter. Ya rusak kabeh to. Semanten ugi dagangan iki, dagangan nggih. Nggih, jenenge nila setitik rusak susu sebelangan. Nah, para bapak iki kanggone wong sing makome makom asbab isih makom nyambut gawe iki wajib harus mempelajari ilmu ne nyambut gawe. Nggih. Para bapak mbuh ya saiki kula niku nggih bingung ya bingung. Ditakoni wong terus mendi to yai lan iki badhe daftaraken teng PNS. Tapi kali seseorang dibejani nek mun tutup nggih saged-saged mawon daftar tapi daftare tok niku supaya saged masuk. Kulo kengken siap duit 50 juta. Enten mboten? Usum kok. Usum. Lha iki jenenge nyuap, jenenge nyogok. Istilah saki gak nyogok liwat belakang. Nggih mboten? Iki engko nek dadi PNS, dadi pegawai negeri apa sipil ben bulan iku oleh gaji
gaji ini kecampuran riba, campuran haram, suap niku haram. Jadi setiap gaji haram, haram, haram. Jadi sementara waktu ku kuatah, niku bisa nih sinyanggupi iso mulih no SK, iku kutungguna no jenenge wong liya. Ini betul? Jenenge asror. Jenenge asror. Lajeng teng ngriku sing jenenge digawe niku, ngriku mesti soleh niku ngriku jenenge bajuri. Ora duweno bajuri, mergo bajuri gak gelem beseli. Lajeng duweno wong jenenge asror, wen asror asror wani. Apalagi hanya 50 juta, 100 juta berani. Nggih. Woi 100 juta. Akhirnya SK niku jenenge ditambahi BJ Asror. Ini BJ napa bajuri. Loh, ngeten iki sing haram sing sinten? Ar-rosi wal murtasi sawah. Nggih. Sing nyuap niki nggih haram, sing disuap napa nggih haram. Nggih. Mula bapak jadi cik wong nyambut gawe kudu belajar ilmu ni nyambut gawe. Nanti orang ngono weteng iku di sini haram, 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 haram terus haram, haram. Ya peteng no masa wiridan sampai ngiler, masa sujud sampai batu ireng, ya pancet ayo menjeruni ku sini haram. Nah, kalau bapak tengriki. Jadi wong kapan teng makom-makom asbab kewajibane adalah mempelajari ilmune nyambut gawe. Para bapak lajeng kang kaping kalih tiyang ingkang tajrid. Nggih, tiyang tajrid. Tiyang tajrid iki rezekine niku teko, rezeki niku teko. Liwat-liwat tangan-tangan orang lain. Nek wong asbab niku rezeki teko. Wong ahli asbab niku goleki rezeki, goleki rezeki. Nggih. Dengan usaha, usaha, usaha. Dengan usaha, usaha. Sing kula critakaken niku wau. Nek wong ahli tajrid iki rezekine moro liwate liwat tangane tiyang sanes. Nggih. Para bapak kula gadah guru. Guru kula niki mboten nyate nyambut gawe blas. Nggih pancen nggih tiyange ahli luwe, ahli neriman mboten nyambut gawe blas. Penggawe napa namung ibadah ngopeni santri, ibadah ngopeni santri. Iki jenenge waktunya habis untuk ibadah. Mentarbiyah santri niku nggih jenenge nggih ibadah. Di waktunya habis untuk ibadah ngopeni santri, ibadah ngopeni santri. Tur ora digaji. Seja mbek mulang teng madrasah ora digaji. Niki kiai niki mboten digaji, mboten. Lah rezekine sing dimakem sing didarku kondi nggih. Masya Allah para bapak, Pak Jai, gesing kulo derek ini ki. Masya Allah, ono wong panen jagung, pawoni ya ini kunge kebak jagung. Okay. Enter wong pangan tewel, pawoni ya ini ku yuakeh teweli. Okay. Enter wong panen salak, pawoni ya ini ku nek salai. Enten tiang sing panen nopo lele, gih
teng pawon niku ngenten lelene. Iki jenenge rezekine wong tajrid ini melewati tangan-tangan orang lain. Melewati tangan-tangan orang lain. Masya Allah, ngoten nggih cukup, nggih cukup. Mboten nate nyambut gawe, mboten gadah sawah, mboten gadah napa. Lan dilalah niku sampai-sampai tiang zakat fitrah niku nek mboten diaturno Pak Yai ini rasane gak lega. Nggih. Dan nek tenten ngoten nggih Pak. Mulane ana wong sok royoan dadi mudin. Apa dadi mudin kok royoan zakat fitrah itu. Zakat fitrah napa kenging. Wong sak desa zakat fitrahe diweno Pak Yai tok. Diweno Pak Mudin tok upamane diweno dewi-dewi kon ngepek Pak Yai kon ngepek Pak Mudin. Pak Yai ku mboten kerja berarti wong miskin, wong fakir. Nek Pak Mudin niku nggih ngoten nggih fakir nggih mboten napa-napa. Diweno wong sitok boleh-boleh saja madzhabi Imam Hanafi. Madzhabi Imam Hanafi. Nah, para bapak oh niki nggih ngoten cukup. Iku berarti wong sing makom tajrid iku rezekine mboten liwat usaha, tapi rezekine liwat tangan-tangan orang lain. Nah, mergo rezekine liwat tangan-tangan orang lain, apakah semua orang yang memberikan rezeki itu boleh diterima? Nah, niki persoalane. Nggih. Persoalane. Jadi nampani duit itu apa kabeh wong wae duit boleh diterima apa tidak? Ki para bapak mboten diparengaken la tamudan la yadaka. Kuwi aja ngulurno tangan nampani pemberian orang, aja. Nggih. Kecuali dengan melalui dua syarat. Nggih. Melalui dua syarat. Syaratin apa? Syaratin nomor siji. Syaratin pareng nampani ini kalau Pak. Ini syaratin pareng nampani itu nomor siji. Nek pancen seliramu ngerti nih. Rizki sing liwat tangan ni wong. Sing mewek dengan awakmu. Iku sejati ini sing pareng Gusti Allah. Dene wong sing ngelunge itu hanya sebagai perantara tok. Itu hanya sebagai sebab tok, perantara. Iku sing maringi sejatine Allah Subhanahu wa taala. Nek atimu ku kaya ngono tanpa nono. Nek atimu rumoso sing wae iku sejatine sing wae ya wong iku. Niku mboten pareng. Maka akhirnya wong niku dikuasai kali sing wewe. Nggih mboten. Mengko nek tau diwehi Pak ya Allah manut diapa-apa no manut. Nggih. Napa jenenge dikuasai. Nggih. Para bapak pirang-pirang tiyang niku merasa hutang budi. Nggih. Ana bocah wedok gadis cantik menarik yes. Iku nek melaku iku ya Allah melaku kaya ular kilat seksi anggun rambutiku ireng dawa bapak wis mati ibu sakit-sakitan bingung ibu iku yang butuh nopo pengobatan tapi gak duwe terus ana wong sing sakno ambek wong iku wis pende ibune berobat apa wae dibiayai budane rumah sakit ditono mbek mobile nggih kadang isik disangoni nggih ambek pemuda niku niki sampai waras paman entek kathah sampai entek 50 juta paman. Bocah gadis kok merasa aku hutang budi gede mek wong iku.
Lais merasa hutang budi ku tuh piambai ku pengen malas budi. Malas budi tak gini, malas budi ku apa? Wong aku gak duwe duit, tak gini juli gak duwe duit. Niki para bapak, niku nek wis ngetep kadang-kadang masa awake disilih yo diwehno. Napa bales? Budi. Niki jenenge dikuasai. Dikuasai. Para bapak nek gadis ku bertahan bendeke bertahan haram yo haram ngono. Tapi kok arang-arang ngene iku. Biasanya wis ngene iku, wah ini orangnya baik kok Bu. Baik sekali kok. Ibu pengobatan berapa kali ini diberitus oleh orang itu ditolong. Baik kok Bu. Ini saya hanya dijak main-main jalan-jalan. Permisi Bu. Saya sih dijolno. Ya wis tak kono hati-hati yo. Allah, gimana? Ada wong sing memberiku ana maneh memberi. Lah ya to, Pak Yai ku ora tau macam-macam, ora tau melu politik, gak apa. Kok ana calon gubernur kok moro. Lah calon gubernur moro ku kate apa? Wae duit. Apa kenapa ikhlas lillahi taala? Lho ngoten lho, Pak. Ya kira-kira nek ngono iku apa oleh ditampani ngono iku? Mboten oleh, belas mboten pareng. Nggih. Kalau ada orang memberi tujuannya kepentingan pribadi, kepentingan yang akan dicapai, itu haram iku ditampani. Apa maneh jaluk-jaluk? Nggih. Lusane kene ku kuwatah. Nek ana wong nyalon gubernur, nyalon bupati, kesempatan diparani, dijaluki. Masya Allah. Lene wis nyai, wis ngene iki lho raine nyai iki kaya apa? Nek wis ngene iki. Wibawanya tuh gimana? Ulama ku kapan wis jenenge tamak, ora wirai, ora konah, gak zuhud, ini tidak bisa diikuti. Nek wis padha koyok ngene masakan bingung sing tak elok iku sapa nek kiyaine wis ngene iki. Ora bapak. Diberi nampani tok iku ono syarate. Ono syarat. Salate sing pertama niku para bapak nggih kudu ngerteni yang memberikan ini sesungguhnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Baju satu sih syarat yang kedua niku boleh nampani ku kalau sesuai dengan ilmu. Sesuai dengan ilmu. Ilmu ilmu niku enten ilmu lahir ana ilmu batin. Niki penjelasane para bapak lan para ibu iki isih panjang. Nggih. Nek kula paksakan diri nemeke malah cara wong godhog telonu mogul. Nggih, mentah ora, mateng ya ora. Mila nggih kula cekak sementen mengke penjelasan berikutnya hikmah tetap ini penjelasan kami tambah. Iki penjelasan ini panjang. Sahabat ini penjelasan mungkin terus contoh-contoh. Contoh-contoh dari para nabi, dari para sahabat, dan para salafi soleh. Dan ini kelanten waktu mun setengah 11. Jadi nek kula terangno cepet-cepet ibaratnya godok film. Mogul mateng ora mentah ora. Ini semantan mawon lumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina la husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Nina,
Rabbi manfa'na bi barhatihim bi hurmatihim Rabbi fa'na ibarakatihim wa dina lahusna bi khuramatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitani Rabbi fa'na bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitani Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.